Iki Bagong, ambek dhewe damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Oga aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso njabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo, Gong ora ngawur lho, Gong. Dadi napa apa diajar iki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru wis ora urusan. Kok ngecek nganu e karo bapak sia-sia e, ya. Aku kok tak jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Nek nganti tak tutke ra gelem muni ngono, ditenono larak ning jaba gebuki kowe. Ben. Kok kowe nyalahke aku? Salah. Gunane apa? Kedapuk titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentukan takon ngopo ora nesu. Ora nyambut gawe ngopo mentukan takon. Ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu ya tok undheke edan. Ayo disawang. Kecampluk men. Kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah ceteng-uteng liku. Maju Pak Di. Njaluk mati cara piye? Kokosnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruki sirahmu modar kowe. Wedan. Sisirahe wong tuwa dikepruki. Aja maju Icen. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet wae. Antarja Gatot Kaca Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe.